Pesugihan kandang bubrah. Jaman ibuku isih cilik, uripe Mbah Kakung tansah rekoso. Ibuku anak mbarep. Adik-adine cacah 3 isih cilik-cilik lan semega kabeh. Dene Mbah Kakung anggone bisa mangan saben dinane mung jagakake pewetu Tegal sing mung sethithik. Nuju sawijining dina, Mbah Kakung ditekani kancane sing jenenge Rahman. Sing kawit isih padha legan dadi kanca kenthele. Dolan wong loro, sekolah wong loro, sinau wong loro. Lan angon wedhus uga wong loro. Nganti anggone padha rabi wae sasine iring-iringan. Lan pungkasane padha duwe anak sepirang-pirang. Ora mung Mbah Kakung tok sing uripe tansah rekoso dadi anake wong ora duwe. Jebul Pak Rahman uripe uga rekoso. Dheweke nganti judeg mikirake uripe. Mula kanthi sesideman Pak Rahman banjur golek sisik melik kepriye amprih bisane urip mulya tanpa dadak kangelan. Sawise entuk sisik melik saka kanca-kancane sing wis kasil dadi wong sugih, dheweke banjur ngajak Mbah Kakung dolan menyang Ngayogya. Jare Pak Rahman wis oleh alamat sing becik, papan kanggo golek pesugihan. Nalika semono sejatine Mbah Kakung arep nolak, nanging ora mentala. Mula sadurunge mangkat menyang Yogya, Mbah Kakung kandha yen tekan parang endhong mengko Mbah Kakung mung dapuk ngeterke dene langkah sabanjure ora melu. Ringkesing crita, Pak Rahman sida mlebu menyang guwa nekani juru kuncine. Mbuh sarate apa lan pungkasane kepriye, Mbah Kakung ora diwenehi ngerti. Awit ya mung sepisan kuwi anggone ngajak Mbah Kakung. Sabanjure ngajak kanca liyane. Senajan wiwit isih padha legan dadi kanca rakete, nanging perkara siji iki babar blas Mbah Kakung ora kepengin melu-melu. Mula anggone padha kekancan mau, sithik mbaka sithik dadi renggang. Malah Pak Rahman runtang-runtung karo kanca-kanca liyane. Anggone lunga uga biasane dina Kemis lan mulihe Jemuah sore. Jare padha nekat menyang parang endhong, golek srana kanggo urip mulya. Bola-bali Mbah Kakung diajak meneh lunga menyang Yogya. Nanging dheweke mesti nolak. Ana-ana wae alasane. Piye? Wis ping 3 iki aku lunga karo Kasan. Sajake aku bakal kasil dadi wong sugih. Sarate mung gampang. Saben taun dandani kandang. Yen bejo, aku bisa sugih nganti 7 turunan. Apa kowe ora jeleh urip rekoso ngono kuwi? Mangan saben dina wae ora bisa ajet. Banjur sing kok nggo kapital ngragati sekolah anak-anakmu wae apa? Pikirin dhisik, Met. Slamet, aja nyepelekake aku ngono kuwi. Kandhane Pak Rahman marang Slamet, iya Mbah Kakung nalika semono. Aku wedi tenan, Kang. Gek-gek nganggo tumbal nyawa barang. Kok penak temen bisa sugih ora nganggo tumbal apa-apa. Ya wis, sampeyan goleka srana dhisik.
Mengko yen sampeyan wis kasil, aku tak melu-melu. Mbah Kakung semaur rada samudana saking risine merga saben-saben diampiri Pak Rahman lunga menyang Jogja. "Ayo to, Met, sepisan engkas ngancani aku. Mengko bab ongkos aku sing bayari. Kowe mung modal awak waras wae. Saiki padha-padha mlarate. Sapa ngerti besok awake dhewe dadi sugih bebarengan. Syukur bage sok matine uga bebarengan." Pak Kasan kandha mangkono karo sembrono. "Wah, ya aja ngrembug mati dhisik. Mesake anak bojoku. Wis kono ndang mangkat ngajak kanca liyane. Apuranen aku ya. Aku ora bisa ngeterake. Wis kono selak sore. Ora ana bis sing tekan pinggir segara kesebut." Mbah Kakung nolak alus. Ing batin Mbah Kakung ngiman kancane sing arep tumindak dosa. Nanging kepiye maneh? Tekate wis bunder, kepingin urip sugih tanpa rekoso. Endi ana wong bisa urip kepenak tanpa rekoso luwih dhisik? Apa ora bakal nanggung resiko sing abot? Apa ora wedi dosa marang sing gawe urip? Bola-bali Mbah Kakung ngunjal ambegan. "Gusti, Gusti, paringono kawelasan dumateng kawula. Paringono rejeki ingkang kathah kangge gesang kula lan anak bojo kula." Jenenge Pak Rahman dadi kondang amarga wis kasil dadi wong sugih. Sapine wae pirang-pirang. Dheweke saiki dadi juragan gedhe. Saben dina ngurusi dagangane awujud mbako lan sapi. Mbakone disetorake menyang Wanasaba. Dene menawa arep sasi besar, dheweke setor sapi menyang Jakarta lan kutha-kutha gedhe liyane. Mula sing biyen seneng dolan karo Mbah Kakung bareng dadi wong sugih wis ora srawung. Ujaring kandha anggone dadi sugih mau jalaran ngingu pesugihan kandang bubrah. Mula saben taun omahe Mbah Rahman mesti didandani. Embuh iku raenge diganti, usuke diganti, pendapane direhab, kandange diambake, lan sapanunggalane. Sing mesti pesugihan kandang bubrah mau saben taun mesti dandan-dandan. Embuh nganggo tumbal apa? Sugihe saya mbrewu. Jare bandane nganti 7 turunan. Anake kabeh wis duwe lemah dhewe-dhewe. Sak mangsa-mangsa bisa diedeki omah. Sapi lan wedhuse sepirang-pirang. Anggon-anggone bojone uga ngrempaya kaya toko mlaku. Kamangka sak temene Pak Rahman kudu gelem nanggung resiko. Resikone pancen abot lan toh nyawa. Senajan anak turune padha urip mulya, sejatine ancik-ancik nyawane Pak Rahman. Dadi wong sugih pancen kepenak. Nanging durung tutuk anggone nikmati kesugihane, Pak Rahman wis tilar donya. Desa Barengan dadi geger merga arwahe Pak Rahman durung sempurna. Yen wayah surup, arwahe Pak Rahman sok nglambrang. Ngethuki kanca-kanca dolan biyen, kalebu Mbah Kakung. Mbah Kakung dhewe wis ping 3 dipethuki arwahe Pak Rahman. Arwah sing klambarangan mau
sambat-sambat menawa sak temene dheweke rumangsa abot nyunggi watu sak kentheng. Dheweke kepengin ditulungi lan arwahe njaluk disempurnakake. Saben malem Jumat arwahe Pak Rahman mesti mulih. Ora setitik sing padha ngrangguli Mbah Rahman. Sirik-sirik ana latar ngarep omahe karo gereng-gereng anggone nyunggi watu sak kentheng. Warga kiwa tengene banjur padha mudeng menawa sugihe Pak Rahman ora lumrah lan jarine golek pesugihan kandhang bubrah. Mbok menawa ing besuke dadi intiping neraka bakal entuk siksan abot jalaran wis laku sembrono, dheweke wis musyrik. Dheweke malah wis munggah kaji nganggo bandane mau. Tujune aku ora melu-melu. Pak Kasan, Pak Rahman lan liya-liyane sing padha golek pesugihan. Upama aku sida golek pesugihan, mbok menawa uripku wis mulya, urip rekoso ana ngalam donya ora dadi ngopo. Sing baku bisa urip kepenak ing tembe mburine. Ngono ngendikane Mbah Kakung marang penulis nalika isih sugengi.